jimat barang siji sing dirumat. Kuwi sejatine enek loro. Siji gayane Gusti Allah, loro gayane menungsa. Sing gayane Gusti Allah kuwi biasane wis wujud saka alam kayata watu-watuan, dadi watu akik kae. Barono kayata kul buntet, kayata pring pethuk lan liya-liyane. Lah kabeh mau kuwi saka alam gayane Gusti Allah. Karo Gusti Allah nang kono mau wis diwehi suatu manfaat kayata ibarate geni. Geni gayane Gusti Allah. Nang kono enek manfaate panas. Kayata banyu kuwi ya gayane Gusti Allah. Manfaate iso ngademne nganyesne. Kayata angin kuwi ya gayane Gusti Allah. Bar ngono enekne gayane Gusti Allah sing manfaat kanggo menungsa tapi ora wujud kaya geni banyu angin. Tapi wujude kayata pring pethuk. Nah, pring pethuk ya nek manfaate. Dadi jimat kuwi sejatine sesuatu yang bermanfaat kanggo manungsa. Sing manfaate ora ketara. Lah, nomor loro jimat gayane manungsa. Lah, sing gayane manungsa kuwi mau sejatine barang utawa ngen-ngen utawa donga sing ditulis. Dadine ngen-ngen utawa donga sing ditulis nang kertas barono digawa nyandi wae, diniatne ndongane kena nggih penglarisan, pengasihan, keselamatan. Lah contone iki yo jimat. Iki jimat gayane Abah Guru. Iki ditulis, donga sing ditulis nang kene dibungkus. Lah niate apa bene manfaat marang menungso ngono lho Lur. Insyaallah keterangane sing pas.